Masya Allah, lah yang dulu lah suari kemurah itu lo bagusmu. Ayu kilo piro suwe ini jenom rupanya ayu. Mesem itu satu sewu. Tapi ini mes tua kempong berat orang apa ayu. Mesem gue dianggap nesu, suran duwe untu. Ya Allah Gusti, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi, yang dibanggakan takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal mati, tetapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ilmu yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wis saiki aja ndlurung-ndlurung wae. Wis ngerti bar mulih kaji terus ngundang kiai kabeh padha dugi rungokno lebokene ngati diowahi duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki yang lalu biarlah berlayu lu ayo tatap masa depan gondeli iman sing kepungkur muga-muga dosane dilebur sing bakal teko ayo urip sing teratur urip ben makmur nganti besok ning alam kubur Allahumma
Monggo niki diangen-angen muhasabah lebar. Nek wis bar rampung haji, kathah dikire tawajuh nang pangeran. Kabeh kenikmatan lisane dijogo, aja seneng goroh, aja seneng ngapusi. Kowe tekan ndi, Yai? OTW padahal jene ngomah turu lho. Sedekane kok ya ya ilaha illallah. Niki monggo ora usah seneng ngapus-ngapus, aja gawe hoak. Aja memperkeruh masalah. Wis ana bidange dhewe-dhewe ora usah kakan komentar dumeh-dumene entuk YouTube. Terus gawe apa ki mau jenenge? Ya Allah konten isine mung gawe gegering dunya, gawe kegegeran la ilaha illallah. Adu domba sing kira-kira konten-konten sing mboten sah niku tangkep mawon polisi niku cek kurang ajar niku. Gawe gegeran lisan niku dijogo kalbu la yakhruju minhul adawa. Ati aja nganti ngentokno sifat permusuhan la tadkhulul malaikata baitan fiha alqalbu. Omah iki ora bakal dileboni malaikat. Nek omah iki jek ana asune kibria sombong gumedhi kumentak kementus kemaki kemuci sok suci rumangsa. Ya Allah mulya mulya dewi la ilaha illallah la haula wala quwata illa billahil aliyil. Ora ana menungsa sempurna sine keluwihan kata kekurangan wong presiden butuh menteri, Pak Lurah butuh RT, pengajian butuh kiai nggih mboten? Pengajiane rame ana kiaine gayeng. Kiai pidato dhewe gak ana pengunjunge kuwi kiai gendeng. Lho nggih napa mboten? Gak ana menungso sempurna. La ilaha illallah. Tanpa diwangi kanca-kanca, Mas Ardi, ora bakal iso dibantu werna-werna. Niki kompak sak desa. Ya Allah sing nata terop ana sing nata son ana. Kaiki pirang-pirang butuh kanca, ora iso urip dhewe iki ora iso. Ayo rukun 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 Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad. Wong isine kok tetukaran, rukun iki pancen angel, rukun iki pancen angel, rukun kuwi pancen angel. Ana wong pinter karo wong pinter kok ya ora rukun, apa isih kurang pinter e? Pancen rukun kuwi angel. Ana wong tuwek karo wong tuwek kok neng-nengan ora rukun, apa isih kurang tuwek e? Pancen rukun kuwi angel kok. Lau angfakta ma fil ardi jami'a ma alafta baina qulubihim. Umpama bondo donya isining bumi niku nggo ngongosi wong ora cocok kon cocok. Ora iso. Dikek dhe 300.000 kowe engko nyoblos aku. Duwite tampa wayah nyoblos. Lunga kok. Lunga ngono ki dasar. Ya Allah Gusti. Tumpake bis jak rekreasi. Wah, mangan bareng guyu bareng. Bis mulih ki lho. Medhun teko bis pret neng-nengan meneh. Untah lilin ora mangkat. Sampe sing narik Siti. Ora mangkat aku. Paling ya soto ngono ki dasar. Lah bedane apa Siti karo soto? Soto gak yo mini putih to. Semerangut gelap. Sallallahu Muhammad. La ilaha illallah iki pengajian tahlil sing pikir pakanan wae. Ya Allah Gusti. Nek wis koyo ngene iki masyaallah. Seri anaten. Dimasuke nek penyakiten kakean gara-gara seri anaten iku. Astagfirullah mula niki. Supaya atine waras innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Nek kepengin atimu waras maca Quran, lha sampean ra tau maca Quran, HP dikai aplikasi diisi Quran, maca golek dalan padang, maca Quran. Ojo mung golek dalan bazi wae to, Kang. Ya Allah Gusti. Astagfirullahal. Aina kula yang dulil haram ripat ojo ke dewi ngerti barang sing haram. Ya dulil yang dulil haram. Tangan ojo dawae kanggo colong jipon jewel jawil nyolong. Ya Allah ora gelem nyambut gawe kepengin entuk kaya gedhe ning diplayune ngapusi kancane. Murah ketang nyublek-nyublek nopo sing penting pola opera ya entuk berkah. La ilaha illallah. Ora gelem nyambut gawe pengin kaya gedhe ngene kancane sugih serik. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Laisa bi khairikum man taraka dunya li akhiratihi wa la li akhiratahu li dunyahu. Ora apik kanggo umatku nek ana wong ninggal donya mung golek akhirat tok ora kena. Ana wong sing ninggal akhirat mung golek donya tok ya ora kena. Qum wa'mal fa inas sama' la tumtiru dhahab. Kowe salat
ngetok ora nyambut gawe piye, ora ono langit udan duit. Ayo tangi, ayo kerja, paijo paijan, ora kerja ora. Lho nggih napa mboten? Kerja sing doko golek duit sing akeh nikmati digawa, nggo umroh kanggo duit, kaji nganggo duit, pengajian ngene iki yo nganggo duit, wong sonsone dhewe-dhewe ditata-tata dhewe, setel-setel dhewe, dunek-uneke dhewe, mulih tumpake tregawa mulih dhewe, mulih njaluk duit kok. Lho nggih napa mboten? Monggo golek duit sing akeh nikmati digawa, nggo apa nggo umroh, nggo kaji, nggo sedekah, mula niki persiapan. Nek orang gawa nyilah sisai mengko ono ya dana dana engko persiapan persiapan nek ngleboni klitik besok suwargane ya suwarga. Ayo golek duit sing akeh nikmati digawa. Syukurono sing wis ono. Alah apa bendino ngetrek-ngetrek aku bendino aku wong tua kok. Bodho ya aku ora moro. Dadi banyu aku ya mau nyuwek, dadi godhong lho mau nyiduk aku ngono gitu. Dadi banyu mau nyiduk, dadi godhong mau perkara sepele lho dadi gawe kok. La ilaha illallah. Wong kabeh wasawirhum fil amri. Niki kok iki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qul huwallahu ahad. Fadzakir ilingo ketuhanan yang maha. Wa tasbihu bihamdillahi jami'a wa la tafarraqu. Ayo ya Allah, ud'u sabirobika bil hikmah wal mauidatil hasanah. Dakwah niki merangkul, ora memukul, membina tidak menghina, mendidik bukan menghardik, mengajak bukan mengejek. Kerawitan ben ucul keruwetan, ruduk kumpul ayo kumpul, bareng kumpul tabogong ayo jagong, sing kula jagong nggih saron barang sak loron, lumantar kerawitan ya Allah kidung, kidung niku tembang lan tembung, tembang niku lagunan, tembung niku sesiiran enak tembangi siire ngantem kowe, niku jenenge seni sentuhan hati nurani, ora usah pual ya Allah paten-paten, mengko lek waya mati ra yo do mati dhewe. Iki sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik sirik lah apa wayang karom. Lha sing mangan wayang iki sapa to, Guys? Wayang niku wah-wahing tiyang-tiyang sing jenduweni ayang-ayang, ngalur kidul ngetanun berarti urip. Iki jenenge wayang wajib sembahyang. Nek ora duwe ayang-ayang berarti gletak turu mati, ora usah sembahyang disembahyangi, Guys. Diterangno wayang ora cukup sewengi, sing penting kula jenengan iki masyaallah. Al akhlaqu faqal ilmi, akhlak niku sak dhuure ilmu, pinteran di akhlak cacat, sugih ora di akhlak cacat. Nek wis tentrem yo dijogo ketentreman, driwangi toh nyawa, tetes ludira, depaning bantara kae Jepang londo, saiki wis merdeka. Ayo bangun desa, bangun kutha, bangun ponorogo Allahumma. Ojo ngelek-ngelek Ponorogo, ojo ngelek-ngelek Indonesia ya Allah. Wong tuwa lek koyok ngono awake dhewe kene ngrasakno kok lali syukure. Mula niki syukuran hari jadi, kowe iki selametan padha sareng-sareng. Pak Haji Suwardi, Mas Ardi untuk Ponorogo, untuk Indonesia. Amin amin Allahumma. Niki ati iki kang kedah kulo panjenengan tata ya Allah. Penyakit hati lebih sulit cari obatnya. Terluka badan banyak obatnya, mudah disembuhkannya. Terluka hati dibawa mati, sulit obat dicari. Sakit hati obatnya membacalah Al-Quran. Di tengah malam sholat sembahyang, kumpullah orang soleh. Berpuasalah puasa sunat, zikir di tengah malam.
sithik lah kanggo sponsor sik pengajiane J Panjang iki. Ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana ya dana ya dana dana. Panitiane ndi? Pun siap panitia. Ndi sing golek dana ndi? Ndi panitiane sampun? Monggo ayo panitia mrene. Ndi panitiane rene santri-santri. Sangka UPI, Universitas Brawijaya. Rene tak kandani, tak kandani rene. Santri-santri, ya maju rene ning ngarepane yai, tak tuturi carane golek duit rene rene rene. Rene ini tak kandani rene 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 santri-santri tak kandani. Tak tu, mriki tak briefing sik, mriki ning ngarepan kene. Mriki tak kandani, tak kandani. Tak kandani carane golek duit endi cah? Mas Boy. Bayi pandu. Tak kandani mriki. Santri anu tak kandani carane golek endi mau campur. Carane mengke mlakune alon-alon bayi ya. Mlakune alon-alon. Nek urungnya iti entah ni ya. Cuma lah, cuma banter-banter. Rene santri, hei, kau sih. Hei, kain Rene, tak ada di sini. Tak sabar sih, tak sabar Rene. Rene, kau sih, lihat kau ada di kau Rene, tak ada di. Kita briefing sih, piye tau ki? Rene, kau saya. Duh, saya tengok ke. Kau melakukan alon-alon baik. Nek urungnya iti entah ni. Nek rong ewu ngomong, masa suarga rong ewu? Tak ndani. Masa? Entak tutur rene-rene nyedak rene kowe, tak kei. Munggah kok rene. Piye tok ki? Madhep rono tak kok dipoto sik. Rene rene munggah munggah. Munggah kandhani kok. Rene ya dimodali kok. Ayo dipoto rene. Ya rene bismillahirrahmanirrahim. Engko nek 2000 njaluk tambah. Kowe gelem ora to nduwe rene ya Allah. Tak jongake bojomu kiai bagus ganteng ngoten niku. Wes ning kene kabeh munggah sik dipoto kan anu viral iki Universitas Brawijaya kan berkah kene. Sing roman ya niki pokoke sok dadi wong gedhe kabeh wong sugih kabeh ya. Madhep rono dipoto. Lah rungokke mlakune alon-alon wae. Nek urung gak iki enteni. Nek 2000 njaluk tambah madhep rono dipoto wae. Nah. Aku biyen koyo kowe ngene iki ireng niki biyen aku yo ngono. Aku biyen. Eh dipoto. Anu maskernya dibuka. Engko nek mendem abakmu kan. Ayo, madhep rono dipoto sik. Sholawat ala Sayyidina Muhammad. Kayak sing loro pengen munggah apa ora? Lulus kabeh pokoke nilainya plus kabeh baik-baik pokoke. Lho tak rangkul mergo mbiyen aku biyen yo ngene iki koyo kowe ngono biyen kenapa saya iki dadi geng ngene iki yo biyen koyo kowe ngene kita sugeng ame sallallahu Muhammad. Oh monggo pelan-pelan mlakune alon-alon pokoke nganti sing ora nggawa nyilasi sae ya. Yuk monggo. Monggo lagune sing nyampleng aja duit gah ramain aku. Aku ndak paham. Ya wis kembang rawe, gen nyampleng. Ayo, kembang rawe. Monggo sayang. Ayo wis kaji kabeh wis bapak esuk umroh kabeh ya. Kembang rawe monggo Mas, dados. Alon-alon sayang. Alon-alon. Ayo. Sing ora nggawa nyilah sisae. Ora kanggo panitia mboten. Berkah. Universitas Brawijaya ya. Berkah. Semuanya berkah. Bineka Nusa Jaya berkah, Ngasinan Jetis Ponorogo berkah. Berkah ya Allah. Lihat umroh. Ayo. Ayo doa buka saya. Yuk, misi berkah kabeh yuk. Oke. Okay.
berkah. Ayo berkah Bu. Kangge TPG Al Mukhlisin Asinan. Lanjut. Berkah ya Allah. Ponorogo tambah jaya, tambah maju, tambah istimewa. Cocol barang jalui kafe kai takol pentol kondisi suka kafe laris laris sing cocol jalui. Polis Purista Brawijaya melanjutkan pelan pelan sing cedak kai urung istik urung moro parani pakai yes. Ugeh kafe muka muka Allahumma. Dados haji niku tawaf, haji niku ibadah sing dilakoni sedaya rasul awit Nabi Adam ngantek Kanjeng Nabi ingkang prei niku namung Nabi Soleh, Nabi Nuh niko nalika banjir bandang niku banjir gede Ka'bah niku kena banjir bandang ilang. Mula haji terus prei mergo pandemi mboten niku. Dadi kabeh niku di jaman rumiyin niku awit mulai jaman Nabi Adam niku namung ten Arafah, Muzdalifah, terus tawaf ifadah. Halul cukur rambut selesai. Ngantek fi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Terus tekan jaman Nabi Ibrahim ngene kesuwen Mbak Lurah. Terus jam setengah siji supaya goro-goro kok niki. Jam piro niki? Jam songo, jamu besok orang obat tu nih, mati ngapus si kiai kue kue. Bon, zaman Nabi Ibrahim, sause bakah dibangun nenggone Ka'bah nenggone bakah, iki hidayah kanggo di wong iman. Orang angger tiang isok aji tuyufur rahman, niku pilihane pangeran tamu nih pangeran. Wong sing aji tanggungan, wong sing lungo aji tanggungan.
wong sing jihad tanggungan-tanggungan Allah maksudipun mangkat bali dipun jagi dening Gusti Allah. Awit men teko omah nganti bali ning omah masyaallah wong kaji tanggunganipun Allah. Mula nek iman aja iman-iman. Niki fi ayatum bayyinatum maqam Ibrahim zaman Nabi Ibrahim nek diterangake kedawan. Nabi Ibrahim duwe bojo Sarah ora meteng-meteng kon rabi meneh duwe bojo Hajar wis ngono ae lah. Masuk rabi meneh. Hajar Sarah bojo loro gak meteng-meteng bekakas diservis kethok pucuke. Wah larane bareng dadi meteng bojone. Terus duwe anak Ismail kon nggo kurban. Ngono wae kesuwen. Ki nek tak terangake kedawan iki. Lagi terus Ismail nggo kurban ora sida dijoli wabat dainakum bidabahin adzim dijoli iki kibas merga napa Nabi Ibrahim dipun uji dipun tes dening Gusti Allah tak uji apa ndi kowe karo putramu karo aku masyaallah bondo donya ora iman-iman nggo kurban lah kok anak nggo kurban setan lek nggodho bualang mateni karo Nabi Ibrahim bualang karo Siti Hajar bualang karo Ismail kok pas Ismail balang iblis kuwi nak matane PC. Iblis kuwi titikane matane PC siji balang karo Nabi Ismail. Mula wong haji kon balang jumrah ulawus to Aqabah idmat Nabi Ibrahim kalayan Siti Hajar Ismail. Akhiripun Nabi Adam. Nabi Ibrahim Ismail niku babar lahir ning gone sandarwan pondasi Ka'bah sing wis ilang kena banjir niku Nabi Ismail babaran temriku kalawan Kang Garwo. Sayyidati Hajar nek bahasa Arabe Sayyidati Sayyidah Hajar ning Sayyidati Hajar ora iso dadi Siti Hajar wong Jawa. Akhiripun babaran lahir Nabi Ismail teng kene pondasi Ka'bah sing kena banjir isi Ibu Hajar munggah ning gone sofa golek banyu mergo anusane gak metu akhire munggah sofa golek banyu tekan Marwa munggah meneh ora ono. Tekan sofa Marwa apa maksude aja gampang putus asa. Wong dambut gawe niku step by step. Contone Mas Ardi iki Selasa, Rebo, Kamis niku terus sofa Marwa. Lah dalah. Padahal ning sofa wis ana banyu, ning Marwa ana banyu. Niki aja putus asa. Senin mangkat, Selasa mangkat durung berhasil, mangkat meneh. Ora ujug-ujug terus mulya ngene iki ora prosese dawa, ora ujug dadi PT. POC. Lho niku proses kok. Dadi aja gampang putus asa wong kerja niku Senin mangkat Selasa mangkat Rebo mangkat angger niatmu sofa sofane niate resik bersih mengko pungkasane bakal marwah bahagia iki prosese ya Allah niate mung suci akhire bapak iso nang kaji lah kok iso dadi bahagia teng ngene marwah manuk pirang-pirang do ngrubuti Ismail wah geger anakku moro Siti Hajar jebul Nabi Ismail suku kapancatno bumi muncrat banyu kabeh manuk padha ngombe kelaparan Siti Hajar bar tenggene sofa Marwah ya Allah bungah rasane weruh banyu zami kumpul ateges isaiki katelah banyu zam-zam iki sumberan saka swarga ora bakal entek dibandul sak donya wong sumberane saka swarga ning saiki direkodaya nggawa ora pati entuk nggo bisnis biyen do tuku banyu direkayasa wadhe botol diperiksa werna-werna ala-ala karom TPHI leh meden-medeni aja nggo banyu ning gone wadhe ora arek la ilaha illallah mboten bakal entek zam-zam niku gawe tombo obat apa kemawon niki jenenge banyu zam-zam bunga Nabi Siti Hajar mula ana sofa marwah sa'i ana akhiripun fi ayatum maqam Ibrahim akhiripun Nabi Ibrahim diperintahkan bangun Ka'bah wis kesuwen Nabi Ibrahim diperintah Gusti Allah kon gawe Ka'bah sing wis ilang sing gawe Nabi Adam mau ilang saiki Nabi Adam selesai akhirnya Nabi Ibrahim diperintahkan nerusake gawe Ka'bah sandarwan pondasi sing jauh to iki sing ngaduk Ismail kalayan garwane Umi Hajar akhiripun Kang Nabi Ibrahim niku sing bagian nata bata tukangi lembian kan rano kayu arep golek ondoan apa ki tangga andang ora ana delalah ana bancik watu watu niku aneh nalika Nabi Ibrahim munggah modot mun arep medun mengkeret mun nek munggah modot nek medun apa watu wah pikiranmu ngeres kok mula temriku jenenge makom niku tempat
Watu niku enten suku Nabi Ibrahim, gawe bancik Nabi Ibrahim sing dikurungi kaya manuk kurungan niku, Pak Haji. Niku banggo bak watu niku, kaya kurungan kuningan niku to. Niku wonten sing tapake Nabi Ibrahim, watu niku anggere digo bancik, pas Nabi Ibrahim anggere pengen munggah. Ngono ki modot. Kan nota boten saya mendhuwur to. Akhirnya kan notone kan mundur, munggah. Modot. Lan juga aduan kan, aduan, mengkarat. Watu, iki mulo jenenge keajaiban makob Ibrahim, sholat temeriku mustajabah, Ka'bah dadi, ning kono no lawange multazam, sholat ning multazam, sholat ning makob Ibrahim mustajabah, Ka'bah tu bagi ping pitu, pitu tuh, pitulungan pitungkas, kenango pokok minggu ingiwo, mergo ati kulon jenengan ten gini kiwo meriki, ditaleni kelawan poros-poros, niku puteraning Ka'bah, niku lir kadur ril agomo, aora gomo kocar kacir, kurip kok ojo ngantek kocar kacir, urip ben mikir kanti dikir, ben urip ora kocar kacir, we mikir tanpa dikir, entir mulo muter Senin yo muter, Selasa yo muter, Senin yo sholat, Selasa yo sholat, mutermu kok balik didak-idak wong ireng bar sampean wedi-wedi sangar-sangar sampean kok Selasa ora sembahyang gecek malaikat ireng bar sampean niku kudu muter Selasa, Rebu, Kemis, ya Allah ampun to, kulon jenengan ku bengi Ka'bah akhire laisa lahul jazaa ilal janna bar mulai haji hajine mabrur akhire mabur wonten ngene swarga sing makmur ora ono piwales sing pantes kejaba kajine bali ning swarga Allahumma duwe pondok ayo tindakno lunga kaji pancen kuwasa jarah Nabi ing tanah suci nglebur dosa nojani ati jarah Nabi ing tanah suci nglebur dosa nojani ati sholatullah salamullah Suwardi beserta istri semoga kembali di Indonesia ini tasakuran undang kiai sekalian tasakuran Mas Ardi sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasul sholatullah longi sing nomor loro nrimo panduming Gusti senajan sithik saking Ilahi Rabbi disyukuri Gusti Allah nambahi sing nomor loro ngundang kiai telebok kene ngati dilakoni duren-duren roti-roti sing nomor papat ya Allah patus rido patus rido patus rido Gusti mokawoso awake wis kakian dosa zakarullah ayo do zikir ning Gusti Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha wa idza qudiyatis wa idza qud wa idza qadaytum manasikakum fadhkuruha kadzikrikum abaakum aw asat dzikra sausira mung manasik ngibadah haji umrohmu tambah tawajuanmu dang bi ato ayo tombak kala welang tombak niku pucuke lincip kaya dene panah wong manah kudu fokus ana titik sing mbok incer iya kana budu wa iya kana stain inna sholati wa nusuki ngibadahku kajiku lillahi rabbil tombak kolo tombak kolo kolo niku artine mongso sing diputer saben dina ora krasa ora nglegewa ngerti-ngerti tuwa ngenteni metune nyawa rambut putih wayahe mulih untu ompong wayahe ngerong wiwis saya kisut cedak bolongan siut mung kari entut kaya beser mbah
Ayo kala welang ula welang ula weling nampa piwulang nampa piweling. Wong sing eling Gusti Allah tambah peparing. Wong sing ora eling karo sing peparing urip iso ya montang manting. Tombak kala welang payung tunggul naga, payung dadi pengayoman kowe dadi wong gedhe, aja lali wong kere-kere dipikirake. Ayo ndul gundul wacul-cul gembelengan, nyunggi-nyunggi wakul-kul gembelengan. Wakul nglimpang sekone dadi saratan, wakul nglimpang sekone dadi sarat. Gundul-gundul, gundul bahasa Inggris ndas. Bahasa Indonesia nih kepala, seorang kepala desa, kepala rumah tangga, kepala kadipaten Pak Bupati. Selamat Ponorogo hari jadi, Allahumma. Salam kula kalih Pak Bupati lan sedaya pejabat-pejabat paringino sehat. Kiai-kiai paringono berkah ilmu mulangi santri, sing ngartawan ora iman-iman sing kere ndonga bebarengan. Allahumma. Allahumma. Ayo gundul iso dadi pengayoman. Gundul-gundul aja gembelengan. Kowe nek gembelengan wakule nglimpang, rakyatmu ora iso mangan. Pikiran disunggi nomor siji aja mbok cengkingmu sampingan. Ya Allah, urip niku kanggo berjuang. Urip ora berjuang mosro uripmu tanpa guna, ora ketang klungsu melodu, ora ketang sekelimah awe berkah. Khairun nas anfa'uhum linnas, saapi-api menungso. Menungso sing iso awe manfaat karo menungso liya. Ning donya pumpung padang rembulan, ne jembar kalangane golek amal sak akeh-akeh. Khudzi zada kabilan fa inna safara bait. Ayo golek sangu sing akeh. Lungamu kuwi adoh. Lunga ning donya iso mulih meneh ning Ponorogo, wong kaji iso kembali. Ning Hong Kong Taiwan mulih tuk duit pirang-pirang. Tapi lunga ning gone kuburan sekali mangkat ora bakal bali rungokno kang sampean. Wong urung salat kok mati kuwi nekat nantang malaikat. Ya Allah, perjalanan kita masih panjang. Azali kandungan alam dunia nembe tiga. Niki mengi alam kuburan, terus ninggone ora maksar, ninggone mizan timbangan hisab buku catatan kamal, nembe wacotol mustaqim swarga neraka aduhe kaya ngono. Panasin neraka ya Allah Gusti, Rabbi laula akhiratani ila ajalin qarib Gusti. Kula nyuwun wangsul mleh ten dunya Gusti. Bener cangkeme kiai, kuburan kok boten kaya yo ngene iki Gusti. Kula nyuwun wangsul Gusti, kula tak salat, kula tak zakat, kula tak sedekah, kula tak kaji nangis rina wengi ning kuburan sambate kelingan dosa sing dilakoni Gusti. Ya Allah. Ilam tangfir lana wa tarhamna lana kunana minal khosirin ya Allah.
jebule tak apa ora pegel. Ah, sekali-sekali lek rodok wengi jam 12 mengko kelewat tengah wengi didongani malaikate padha dugi muga-muga mandi. Allahumma. Mula kathah ndonga silahul mukmin addu'a pedangi wong iman ndonga. Mula niki mengke endi sing mandi ora ngerti, mengke bareng-bareng ndonga. Allahumma. Niki layang dulu ila suwarikum ning ila kulubikum. Ya kaumi innama hadil hayatu dunya mata wa inna darul akhirata hiya darul qarar. Dunya panggung sandiwara semu sementara, presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso gak dadi, DPR iso lengser, camat calon mayit, tentara dunia ini hanya sementara. Pak polisi hati-hati, bentino malaikat mendelengi Pak lurah, lebar mulai teko ziarah Mekah Medina, awake saya kon ceramah megah. RW ojo karemu dhewe, RT salat ora nindakke besok digecek ndase. Ora arte kene ya Allah Gusti. Masyaallah, la yang duri la suwarikum ora didelok bagusmu. Ayu ki lho pira suwene jeneng rupane ayu, mesem entuk 100.000, tapi nek wis tuwa kempong perot ora payu, mesem guyu dianggap nesu wis ora duwe untu. Ya Allah Gusti, bukan harta melimpah, bukan pangkat yang tinggi yang dibanggakan, takwa iman sejati. Bukan cantik rupanya, bukan ganteng wajahnya, tetapi iman, takwa paling utama. Harta pangkat yang tinggi akan ditinggal tapi dengan ilmu kan bahagia hidupmu. Ilmu sholala Muhammad. Pangkat pun perlu, harta pun perlu, hingga emas permata, tetapi iman takwa paling utama. Cantik pun perlu, berhias perlu. Gaya la ilaha illallah. Nerangane turu cah iki kok iya. La ilaha illallah. Sallallahu Muhammad. Ayu kena njobone ayu jerone ayu. Lah kok njobo ayu jerone assalamualaikum. Astaghfirullahal azim. Husnul khotimah Allahumma. Do manungsa. Ayo dibawani gambir rongsoan pinggir pojokan. Monggo sayang. Inci walah ya Allah. Nadane sakpase lambi mulah. Mesem sik tekan rada. Lah ngono. Dinggone klambi jakete dinggo ngono. Heeh. Ya Allah Gusti. Menus-menus kagang dosa. Pripun? Tigang angsali putri? Ini ya, kotak amal. Nanti jumlah semuanya 4.661.000. Alhamdulillah. Iki ono sing sewu, berarti iki mau. Ora apa-apa, senajan ngisi 1000 nek diklumpukake 4.600.000 swidak niki berarti siji-siji ya entuk 4.600.000. Allahumma. Alhamdulillah. Makasih berkah. Muga-muga iso ora Mekah umroh. Allahumma. Baleni sae. Baleni. Jadi kota Ponorogo Pak Bupati gak iso rawuh, gak iso teko. Kok ya ora ngundang Dewi Bupati ini. Ayo. Pada eling pati. Ayo. Percaya ya
ora percaya ya mati. Terus nonduk. Gunung rasane kok mak nyes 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 ngono ya Gusti ning dodol tercep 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 ngono ya monggo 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 kula jengaken inci Kakang Mas Pren. Sakwareke kumpul bojo sak jeblose jagung sak limboi ning nganti aja lali ngibadahi apa mantaro kasulatal fajri laisa wiwaji nuron ninggal salat subuhan nur cahya wajah iman Islam ning wajah ilang ora ana aurane gampang ngamukan gampang nesunan mergo usul liver do subhi kawanan mantaro kasulatal dhuhri laisa firizkihi barokatan sapa ninggal salat dhuhur barokah rezeki kabur dicikok barokah duit proyek pirang-pirang wah walah masukan pirang-pirang delalah diutang kanca utang kok ya ora bayaran duitmu ilang mergo napa ora nglakoni dhuhur Mas Ardi rumoke iki aja ngantek salat dhuhur kok ngantek kabur duitmu kawur wis ngeloske Mas mantaro kasolatal asri laisa fi jismi kuatan ninggal sholat asar awak ora nopi kuatan gampang lemesan sholat asar tegar bugar akas berakas esok keramas los kemas ninggal sholat maghrib laisa fi auladi tamroh kok ninggal maghriban ora bakal duweni anak sing iso dunduh wah-wahane anakmu nakal aja mbok tutuki iku ora mergo kurang tutukan cukup wayah maghrib cara HP diceski maca Fatihah maghrib anake jenenge sapa Al-Fatihah nur sir barokah Fatihah anak dadi gendah gawe anak barang yang ngucapo orang ger plak pluk plak pluk lho pengen dana soleh mboten iki arep munggah ngono kae sakdurunge bismillah sik ping selikur di kandhani kok. Oh. Lah kowe mbut gawe ora ngujo apa kok. Dadi bocah la ilaha illallah karo bapak wani getak, karo ibu nesu-nesu, karo simbah bantah, karo pakde malah gumbedhe, karo pak lek matane mendelik, kandhani wani kon ngaji ora sudi, madrasah wegah, kon wangi nyambut gawe mripate meleleh, gal dina ngentake sego, kon minggat ora mangkat, dibuat mulai, didol ora payu, tekek mesake. Piye toki? Nganu to kiai penak-penak. Koncone dipikir no. Oh persis saya ya ngono to kok iso. Kopi panas. Dekestikan. Kan Mas gantung. Segi semesti ganteng ning deleng gak usdotan. Gusti Allah ingkang Maha Agung. Sing nukulke jagung.
Mula Mas Ardi saiki meleh untung. Amin. Mergo sangko jago. Amin. Terus noku. Wala sana mring kawula niki. Iya kok karang demak karo rembang ora apa-apa. Dikempet to nang guyune. Gusti ya Allah, Gusti kakean dosa sembrono. Muga-muga Gusti Allah maringi rahmat wonten dalu menika ya Allah sehat sedaya Allahumma. Ayo, kok pernah. Bisa. Bisa yen lancine tekan. Ya Allah. Panjang umur Gusti. Sowan nang Gusti Allah. Mring ilahi Robbi. Sowan nang Gusti Allah. Muga-muga husnul khotimah Allahumma. Wong mbah-mbah sening alam barzah mulo dikirim Fatihah. Mergo ngenteni putra wayah nyalu kalimat thayyibah. Dino kemis sore malam Jumat do moro. Lah kula mboten saged maca napa-napa ya ora usah maca sing penting moro. Akan takok wae teko moro. Mesakake temenan ya Allah lele. Omah tak nggokno kowe. Sawah ombo yo tak warisno kowe. Kowe kok ora tau nilai aku lele. Umpama aku iso muleh tak tekek ndasmu kowe. Urip ora mbok mulyakno mati ora kirim donga. Kowe wani wong tuwa aja ketemu ingsun Kanjeng Nabi ning swarga, ora bakal mambu gondo swarga nek ana anak wani wong tuwa nak untu bilamin ridhoallah biridhol walidain. Ibumu engkaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung lagi. Koyok ngono ki ya ampun donya ora ana wong wedok cepet lawang bekakasmu kan. Aja ngenyek karo wong wedok. Bojomu kok nesan nesu kempet rong minggu ngosar ya ben. Cire wangi ra karuan je ora kono ketok kok ya Allah. Bareng sugih koyo lali karo wong tuwa ki dibojo hukume sunat. Bekti wong tuwa kowe perdu ain wajib kirim ndonga. Lah kula mboten saged maca napa-napa pokoke mara. Malam Jumat tilik patok mbok cekel wong tuamu. Alhamdulillah anak kula teko. Anak kula mara. Alhamdulillah anak kula teko nyekel patok. Bisu ra maca apa-apa. Bocah kok gobloke kaya ngene ya mara nilai wong tua kok ya ora maca-maca. Nek ora iso ki mbok yo ngundang kiai diamplepi. Bocah iki kok kere cah iki. Gusti njenengan paringi bocah iki sugih Gusti iso ngundang kiai namplepi sing gedhe. Amin. Amin Allahumma. Tenang ya Allah Gusti berkah. Alhamdulillah. Ya Allah Gusti besok yen wancine tekan sowan mring ilahi Rabbi. Husnul khotimah Allahumma. Golek onga ora dosa uga ilmu tansah dipun uti. Ayo Jen. Kok yo ngalamun wae to ya. Monggo yai, ini kalau kapisan emang saya Allah, poyo nyekap aku enak nih yang.
Saya tebok dijunjung wis wayahe pas kali welas setengah siji donga. Muga-muga berkah berkah ya Allah.